laguku ki lagu yang menceritakan tentang kehidupan. Apa kuwi? Wong kuwi nek ra ndek duit, kuwi bakal ning ndi? Yuk bakal Utang. Iki tak gawe lagu. Utang duit jujure ya. Iki lho Pak Eko lho gawe lagu pariwisata lho, trending. Siji. Mosok to, Mas? Lagune sing piye? Pari tulung agung ngono lho. Pariwisata mbiyen. Berarti niki sak liyane nyanyi joget. Joget berarti pencipta lagu. Oke. Nadane apa, Mas? A minor, Mas. Mbak kok, Mas. Cangkemmu kleru. Aku iki dadi seniman. Kerjane nek enek tanggapan wayah rame duit jutaan. Ya bener. Wayah sepi bingung golek utangan. Ya bener. Utang. Emak jedar Dar. BRI teko. Iya bener. Wah iki wayahe bayar angsuran. Torarit, emak jedar. Dar. Bang mekar teko. Oh iya bener. Wah iki wayahe pelunasan. Oh iya bener. Emak jedar. Dar. Debt collector teko. Alah, Sing oke lho. Wah iki bingung golek alasan. oh iya bener. Emak jedar. Dar. Pak Agus teko. Nyapa Pak Gus kok? Bagus. Wah iki Nyapa? arep njaluk bayar. Wis lunas. Lunas bayaran Wis to. Wes lunas.